Atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat. Sapa wong sing ora mangkel rasane koyo diserkel sirah mumet atine kecewa
saiki kowe bakal baleni siji saka ati iki pengen kowe bali bakal tak ompo lalekno salahmu ni YYK Funky Remix. Opo ora ngerti rasa ati iki biyen kowe tau ngelarani aku wis mari ora arep baleni mas aku wis ora sudi YYK Funky Remix.
Saben wengi kelingan esulan kuyu nanging kabeh kuwi mung dadi kenangan. Saiki wayahe laleke kowe kelingan kowe ra iso Fanny Funky Remix. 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 Ku temui kowe ngerti tresnoku nomor siji penae lan blenjani janji kowe teko marani
cuake. Sing penting kowe bahagia ending. Nanging opo wawasanmu ning aku, kowe luwih milih kowe ninggal aku ninggal patu. Sing kuwatanke kowe malah ngetoti liyane. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji. Pernah eleng blenjani janji